warahmatullahi wabarakatuh. Buah kentang digawe rendang, daun salam bumbu masak, mentang-mentang mubalege durung kondang, jawab salame beli kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam, godong nanas, sing jawab salam utange lunas. Sing amine tarik paling gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna ahsanal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kula muhdatsatin bid'ah wa kula bid'atin dolalah wa kula dolalatin finnar. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dhuribat 'alaihimuz dhillatu aynama thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nini meneng bahaya. Bo, beli bisa Allahumma sholli alaihi ya ale atuh. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yati 'ala nasi zamanun asabiru fihim 'ala dinih kalqabidi 'alal jamri. Al hadis. Siadatul kiram, para alimil ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh wabil khusus guru kita semua, akhinal karim, sahibul fadilah wal ijazah, Bapak Kyai Haji Warim Saifullah Jailani, didoakan mudah-mudahan panjang umur, ilmunya berkah, ilmunya manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Akhinal karim, Bapak Ustadz Arifin Ilham, ana beli Jailani ini langka. Dongakaken sing panjang umur, moga-moga rabine siji taloro sing manfaat ilmune, suarane sing terus bagus. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Para kiai, para ajengan, para ustadz ingkang hadir, sing boten kula sebut siji-siji, setunggal-setunggal, tapi mudah-mudahan boten ngurangi rasa hormat kula maring panjenengan sami ingkang hadir teng majelis niki, ingkang kula mulyaaken lan mudah-mudahan manfaat ilmune. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat, hadirin kang gering, hadirat kang gembrot, anak
ingkang kaulah hormati bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang hadir di majlis haflah mubarokah, yaitu majlis zikir kalimatus syahadah di Ciasem ini, yang saya hormati dan mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan paling utama, mangga kula lan panjenengan sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun nyukani pinten-pinten kenikmatan, pirang-pirang nikmat maring kula lan panjenengan sami. Sebab anani nikmat saking Allah Subhanahu wa Ta'ala kula lan panjenengan sami saged hadir teng majlis zikir kalimatus syahadah niki. Mudah-mudahan hadire kula lan panjenengan sami diniati silaturahim, mudah-mudahan sing panjang umur, sing uripe subur lan makmur, bisa mang Mekah garokah fal mabur, balik mang umah oli haji mabrur, anak-anake pada jujur-jujur, anak perawane dikawinaken garo direktur. Mudah-mudahan kulalan panjenengan sami meninggal oli nikmat kubur, menghadap Allah ingkang maha maha esa je, ingkang maha ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kaping kali solawat salam salam mudah-mudahan terlimpah curahkan maring paduka alam, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah satu-satunya nabi yang akan memberikan syafaat. Dengan syafaat kita hidupnya sehat, hidupnya nikmat, uang berlipat-lipat, istrinya astagfirullahaladzim, istrinya cantik memikat, rumahnya tingkat, mobilnya baru mengkilat. Mudah-mudahan kita di dunia dan di akhirat selamat. Alhamdulillah karena dapat syafaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bu di bakal diundang nih bapaknya bu, hei mengko nontah bu, bahasane Jawa apa Sunda? Sunda anak, Sunda ayah, Jakarta ayah, Jawa ini komplit berarti ya. Bahasa Indonesia bisa bu, Arab bisa, Inggris bisa, Sunda bisa, Jawa bisa. Ih pinter-pinter muridnya Pak Kiai Saiful, Pak Kiai Warim Saifullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bener ke bahasanya apa ke? Wah, bahasane Jawa. Baik, bahasane nganggo bahasa Jawa, bokat ana wong Sunda yang nganggo Sunda setitik, bokat ana sing Jakarta ya dicampur kota Jakarta, sing ana bahasane bahasa Inggris ya nganggo bahasa Inggris. Paling sing bisa bahasa Inggris nang Abid sing bisa naik ngomong aja mengkene jere nang Abid. Mah kalau Anda punya keris coba bunuh ikan hiu. Kalau Anda bisa bahasa Inggris apa arti I love you? Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kaulah hormati, ngajine tekan jam pira? Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Tekan jam rolas Pak. Tekan jam rolas. Bener Bu. Beli ngantuk insya Allah. Qala ba'dul ulama'i salasatu asya'atu ghayrul aisyah.
Jere sebagian ulama salah satu asya'a utawi telu pirang-pirang perkara ikutu goyiru bisa ngerubah opo salah satu asya'a al-aisyata ing penguripane manusia. Ana telung perkara sing arep diterangaken ning bengi kiye sing bisa merubah kehidupan lan tatanan kehidupan manusia. Pengen beli bu, sing maune blenak dadi enak, sing maune susah dadi berkah, sing maune hina dadi mulia, sing maune melarat dadi konglo merat. Pengen sarate anak telu alhamdulillah. Sing pertama jere bagian sebagian ulama istaksirul Quran pada ngakeh akan maca Quran. Barang anu kula maje ustad lekton melek ga ora katon. Anak kaya iwak peda mendelik ma mendelik mumbli bisa ngadeleng Qurane kuji padang kabeh. Nggih apa nggih? Ana maning kaya Gatot gaca matane melotot beli bisa maca. Baka pengen bisa maca Quran belajar dingin huruf hijaiyah alif pata'a alif kasro'i alif doma'u dibacane persis teka A artine aku, I artine ini, U artine uong, jadi A I uku aku iki uong dudu binatang dudu hewan. Mung kadang-kadang uong sok kalah ning hewan. Bener apa bener bu? Sok kalah ning ayam. Ayam setengah papat wis tangi kula masih masih tuh. Jere Imam Ghazali bakamu ayam kungkur kungkurungu uzkurullah uzkuru elinga sirakabe Allah ing Gusti Allah. Kalamaning ayam ayam marang dadwe anak sanga ora pernah mang Arab. Langka ayam mang Taiwan. Barang wong kene wong Ciasem garo sing hadir ning kene ba anak loro bae wis penyakite formalin wadone diekspor lanange ulin. Bener apa bener? Ana maning tuku bubur layu urap lanange nganggur rabine koning Arab. Mangan bubur nganggo bakwan lanange nganggur rabine koning Taiwan. Anggur merah lanange nganggur rabine marah bletak. Wong wadon bakal wis ngomong Masya Allah bimoli bibir monyong lima. Masya Allah bakal wong wadon wis ngomong wong lanang wong lanang wong wadon wis ngomel wong lanang wis merungkut arepan mati. Bener apa benar? Bener apa benar? Lah sekiku pamong praja bapane ngomong rabine sing kerja kerjane ning garmen gabungan randa-randa menor. Ya Allah pamong praja dada papa mama mau ke garmen papa selamat ngomong. Ya Allah anak ya ilaha illallah papa selamat ngomong barangan ngomong bocah ningan. Ya Allah kira lagune priwe njeng ngomong bocah. Ya Allah ibarat tebu dipmet manis bae cocok li bu dibuang ayo gambar ke dibantau nih gimana bah apa aja pura-pura ke mau tawasul mah ye anawayahe kemawayahe wayahemu balik lamungu balik beli gemuyuku ngantuk. Benar apa benar? Ibarat tebu di met manise. Iya. Bisaan kundung kuningku dibuang ampase di pet. La ilaha illallah madune madune. Sing bener ge bu. Kecewa. Sungguhku biasa ning odang-odong kan ning warlan udah lu warlan muda Andi Putra. Nggih apa nggih Bu? Ke bapane ngomong rabine
kerja pamung praja anamaning wong lanangku ternak teri ternak nganter anak ning sekolah teri nganter istri ning garmen ana wong lanang konon ana maka ana sinetronnya dunia terbalikku uwong ma uwong kadang kalah ning hewan kalah maning ning entok-entok bahkan tas mengkonon langsung adus kecopok-kecopok langsung adus barang manusia perang Bratayuda jam sanga apa maning ke jam malam Jumat kliwon adus ke jam sanga esok ya Allah bener apa bener kalah ning entok kalah maning ning soang soang lanang bakal ngundang soang wadon nok nok suang wadon yang ngundang suang lanang bener apa bener nok nok tekan kiamat gak menukonon baik barang sing hadir ningkene nembe dua anak loron ngundok ngomong aang soten ngundok pengantin anyar mah bakal metu susi suara silet arep metu keh atau jimat antik saking Madura metune setitik mumam bune beli kira-kira ditahan-tahan bae lagi pengantin anyar mah ya bang ibu bener beli bu apa jenok abeli wih barang us meledek ke nenekku us meledek ditahan bae dar pengantin anyar isining lanangnya dah masih pengantenan bener apa bener dua anak loro lanangnya dodok ning kursi ya prat bae ana sing mengkonon ana hadir ya Allah alhamdulillah kalah kenang soang kalah maning nang apa kalah maning nang hewan badak cap minuman ke badak capek diinum ke seger bener apa bener barang anak cap uong jenggote dawa kumisnya dawa langkah rambutnya diinum jemabok ya Allah kalah ku manusaku gambar badak diinum seger gambar uong diinum mabok anak sih gambar uong maning topi ini rada miring kayak gini gambariku diinum mabok kalah ning panda hewan diinum seger kalah manusia dalam satu sisi ning hewan bener apa benar kalah maning ning ongki weru ongki reng ronggeng mon si ongki ke nurut ongki mau ke pasar me payung kasih ongki ku bener apa benar ongki naik sepeda motor ongki mau sholat di palangna sejadah jumlet ongki barang manusia kadang-kadang ana suara adan gak beli sem beli mang apa maning sholat subuh ngomongnya tun duh ngomongnya ri puh malah beli puh guh bener apa bener bu barang sing adane kaki robana ya robana wis tengah nenem beli dekat-dekat imame akhirnya robana ya robana batur kamarana gedewekan bahenengan baturga ya Allah kue mani tajuge kula ari tajuge mah moal insya Allah ning kene mah moal dapat lagi pada ngaji kadang kala ning hewan a i u aku iki uwong nembe ngaji alif durung babi bu ba baik bi bijak bu budi pekerti kue nembe a i u babi bu apa lu sampai ya yi yu ya Allah pengen maca Quran kudu belajar Quran zaman seki akeh wong mas kawin nganggone al Quran kawine pragat akade pragat Qurane ora tau dibuka lan ora tau dibaca sing dibuka unggal bengi sing nerima Quran bae
berarti beli kiki. Sing diterima, sing dibuka, sing terima Quran ana maning apa seperangkat alat sholat mas kawine barang wis kawin umur rumah tangga 28 tahun perangkat sholatnya masih anyar bae anak oh ake bae pak kaji ya Allah Gusti ake bu ake maning bae ya Allah ake ning kene langka ning kene mah alhamdulillah hari ning kene mantas ngaji insya Allah nomor siji bakal urip pengen enak kudu ngakehaken maca Quran ubu waman arada dzikri fa in inna lahu ma'isyatan dongka duh dudu suarane Kiai Arifin waman sing sapa wong lanang gapa wadon cilik nom apa gede akrodo sing ora gelem lengos an zikri eling maring ingsun jere Gusti Allah ning tafsir Jalalene aikiro atil Quran wong sing ora gelem maca Quran pa innalahu mangka wong mau maisyatang dongka keuripane susah lamun beli nganggo tafsir Jalalen waman akrodo ang zikri wong sing mong zikir mong malam Jumat zikir mong malam Jumat kliwon zikir fa innalahu maisyatan dongka susah bae uripe memberikan sebuah jalan yang benar yang nyata Pak Kiai Warim Saifullah Jelani setiap malam Jumat agar kita hidupnya tidak susah amin ya Allah ya Robbal. Ayo sok mana zikir bareng mau ya Allah nembek masa tawasus glenut maning glenut maning glenut maning nembek ila hadrotin nabiyil mustofa ya Allah glenut maning ai si macane mah melek matane sing ngrongokaken wasiat baka wasiat man koba aja pada ngantuk mengkononkan wasiatku barang bengi kie ya niku termasuk haole Syekh Abdul Qadir Jailani sing gelem rongok akan mankoba mana kibe Syekh Abdul Qadir umure 91 sing meneng baik umure beli 91 amin ya Allah ya Robbal alamin lamun sekian 60 masih 31 maning alhamdulillah ku ngakeh akan zikir bu supaya uripe aja susah apa maning wong wadon baka wong wadon pengen sugi beli pengen melarat bener beli bu darane gak estri baka esku adem baka triku perkara telu wong wadon baka adem baka anak perkara telu disandang disanding garu disan ini paham ya Allah tapi bagian mengkonon ga wong lanang ga wong wadon masih kuatan wong wadon mah kuat ngegawa gunung kembar loro dewekan bae beli jaluk bantuan dia panggil beda ga wong lanang mah lemah gawa undog loro cilik-cilik jaluk bantuan burung baluk jaluk bantuan manuk hidup perempuan maka jadi kanjeng Nabi An-Nisa imadul bilad wong wadon utiange negara alhamdulillah baka wong wadone beli soleha negarane bobrok baka wong wadone soleha negarane maju alhamdulillah barang wong wadon soleha mah bakal lanange lagi mengkenen kentas isake mencoba kacang kemeku pai rokok rokone propos konon oh pengen rokok mangga je papa rokone alhamdulillah bakal wong lanang mencube pengen larutan je kayak gue larutane anak alhamdulillah karena wong wadon soleha kayak gue oh ngerti wong lanang pengen
nginum. Alhamdulillah karena disediakan ning wong wadon saleha ya diinum. Bismillahirrahmanirrahim. Iya mangga. Biasa baik Kak Bu. Bapak yang bareng rokok ya.